Ya, iki mau kateran ten Sriuning ya ndak ya. Konjuk dumateng para tamu undangan ingkang rawuh. Nia, aja mbok idaki, Nduk. Lah iya, lah iya. Lah ya digeret mboke lak ya krasa to, Nduk. Kok ya gumun aku. Ngaturi sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Luar biasa ya Nduk ya bengi iki anak ya jan meriah tenan ya Nduk. Mergo apa? Mergo ana ketoprak lak ngono to. Sugeng dalu sugeng amirsani kalian pagelaran kita sandiwara ketoprak musika budaya ingkang mijil saking tlatah Tempuran Blora ingkang dipun sepi kalih panjenengane Bapak Pandhita kabiyantu kalih panjenengane Bu Yesika Mardiana. Bengi iki awake dhewe ditimbali wonten ing dusun Dong Krikil ya Nok ya. Kanthi acara walimatul arus utawa temantenan teng daleme Bapak sapa ndak? Enggak. Bapak Sartono. Dalah Ibu Kartini lak ya ta. Heeh, iki aja lali ya Nak ya. Awake dhewe rarina rawangi ndedonga kagem Bapak Sartono sekeluarga. Muga-muga sak bebare nimbali ketoprak musika budaya iki tansah paringan seger kewarasan. Diparingi panjang yuswane, diparingi lancar rezekine lan barokah nyambut gawe. Amin Allahumma. Muga-muga ndak rezekine Bapak Sartono ora kutaning saya tambah ya Nak ya. Muga-muga tambah berkah barokahe. Tambah rezekine. Wis pokoknya tambah plus-plus ya Nduk ya. Juga aja lali ndedonga kagem teman-teman berduane semoga menjadi teman-teman kang sakinah mawaddah warahmah cepet diparingi momongan. Wis pokoknya dadi temanten sing bahagia selalu ya Nduk ya.
Pokoknya doa yang terbaik kagem teman-teman berdua nih. Oke. Niki katuran pambuka ya ndak ya. Terspesialnya buat Dek Gendut juga EDR yang punya fotografer kita ya sayang ya. Oke. Ndindo. Apa? Tali kotang go. Kok iso tali entro. Monggo kita nonton ikhlas Kang Mas. Mamani pamundutan nggih. Salam pambuka dari Mas Gendut juga Mas Eko Darmanto juga nggih. Oke. Ini juga didukung kalian AJM Production, tak lupa juga buat Maestro Audio juga G Silia Lekte. Loro ati tak oyak wong kowe wis lali pancen wis nasibku iki nandur becik dukule kok dilarani trimo ngalah aku wis ra betah sono malah mon gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah-omah. Nangis aku isin senajan loro ing batin aku lilo pisah ganti lahir batin sing rembuyung saiki wis dadi kering aku lilo pisah ganti lahir batin trimo mundur aku wis ra betah tangis sono malah mung gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah-omah. Musik budaya goyang kembali AJM Production juga Maestro Audio Yes Silia Lekte. Nangis aku isin senajan
datang para tamu undangan ingkang rawuh ing daleme Bapak Sartono Sukelargo ya nak ya. Sampun diaturi. Kali ini masih bareng Mustika Budaya Mbak kagem Bapak Ibu badhe nimbali keprak Mustika Budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi pidalem wonten temuran Bluro. Wis pokoke soal rego regane murah meriah ya nak ya. Pokoke lain daripada yang lain ya Nduk. Yuk sayangku diputer satu tumpang pamundutan yang ada. Tadi ada pamundutan saking Bapak ya Nduk ya. Pamundutanipun wonten tali kotang terus ada kasunyatan juga. Oke, ayo langsung tak putar kembali bareng artis-artisnya dari Mustika Budaya, bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik, bareng Nia Gustina monggo. Miken tidak sijine nduk. Kae ndelik andeng sakela. Oi. Piye, Bro? Nggih, siap ditunggu nggih Pak De nggih. Ora nanda. Dikentol-kentol no. Iya, Mbak. Ayo ya Nia Gesina menerima pamundutan dari bapaknya dulu nggih wonten tali kotang. Nggih. Nggih, langsung diaturi. Yuk. Semoga satu tumpang wonten tali kotang goyang kembali bareng Nia Agustina. Semoga. Goyang kembali bareng Mustika Budaya juga ACM Production. Yen wis tak tukoke pucuk tali sakotane saiki telah kok ilang sasirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki latihan kok melayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi nggonku goleki tali kotang Mustika Budaya. Goyang ayo, rungokno
sejati tememu kuwi wujud lan tresnaku jare kowe melu aku lah kok mlayu larang pungkasan kowe ilang dengan jinggonku goleki tali kota sudah mateng bapak yang sampun diatur nggih matur sembah nuwun. Heeh. Iku mau pambuka ya Nduk ya. Ana Mardiana pancingan ya. Oke baik. Kok no mancing barang iki lho. Kaline iku lho kebak ra kena dipancing. Kok ya. Oke kali ini masih bareng musik budaya satu temang pamurutan wonten kasunyatan juga ada ya Nduk ya. Dari dulur kelarang pamurutanipun wonten Juragan Nempang. Biasane iki sing nyanyi iki Dek Vivi Aldiva ya. Oke, ya kali ini bareng musik budaya yang punya kasunyatan dulu. Bareng anak-anakku sing ayu-ayu, sing cantik-cantik yang punya kasunyatan. Bareng anakku ya ada Santifani monggo sayangku. Kayak ditambani pi. Gue kerokan iku lha padha rezeki lho, Nduk. Heeh, ngono lah iki rezeki padha wae. Oke, satu tempat ada kasunyatan bareng Maestro Audio juga bareng AJM Production. Ora gampang nompo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging ngabot tak lakoni nompo kasunyatane tresno kowe sumangke wong liya.
Satu tembang ada kasunyatan sampun katuran bareng anak kuda Santifani. Oke, matur sembah nuwun. Ini buat pengumuman buat sing nom-nom iki ya, Nduk ya. Oke, gimana Mas Bro? Kalah weton, oke ditunggu. Oke. Piye le pi? Ini pengumuman buat sing nom-nom iki ya, Bro ya. Mohon kerjasamanya. Pokoknya iki kagem sing nom-nom ya Nduk ya iki ya. Pokoknya iki hiburan gratis. Sing dijaluk iki kudune damai ya Mas Bro nggih. Aja ana sing tukaran ya Mas Bro ya. Berarti nek sing tukaran kok didenda ya. Setuju? Setuju ta ora? Nek ora ya jodoh tukaran. Masuk nggih Pak nggih Bu nggih. Masuk, oke. Pokoknya ngosek lah Bro kok iso. Endi Nduk? Lah ya pokoknya iki awake dhewe juga menghormati juga kagem Kapolsek dari Banjarmasin juga ya Nduk ya. Oke, pokoknya kerjasamanya buat arek-arek seneng nom iki ya. Pokoknya ojo ono tukaran, ojo ono kerusuhan ya Nduk. Mergo iki ditanggapke gratis kari nonton, kari ndelok. Oke? Ya, sayangku diputar kembali momen pamuritan nonton Juragan Empang terspesial buat dulur lanang iki Nduk. Ayo bareng anakku dari Vivi Aldiva monggo sayangku. Oke, ya Vivi. Waduh, langsung kayak gitu. Iki ngetes iki. Ngetes ya Nduk ya. Ya sayangku, momen pamuritan nggih. Juragan Empang. Juragan Empang. Halo, pelacur hitam. Kenapa kamu diam? Oh iya, pelacur hitam. Ini Kak Mandok. Oh iya kan, masa kalem gini leh. Sini loh nyanyi yuk. Ini berdiunggah no ya. Berdiunggah ya. Dua pindo loh. Lagi unggahnya loh ya. Yang punya Juragan Empang. Teman lama Nduk iki Nduk. Yo. Ora kajakan duwe demenan macem sampean. Uangnya ora diperhitungan. Ngopai sewanan bandeng seempang. Ayo dia tame. Hey. Mustika budaya lagi.
Idol Diva sampun katuran. Bocah rene nah ya, Nduk. Pripun? Gedang kluthuk. Oh, gedang kluthuk iki jam metu lho, Nduk. Lagune Ana Mardiana gedang kluthuk. Oke. Kali ini sebarang musika budaya dia kembali bareng artis saja dari musika budaya. Tadi ada pamundutan yang minta boleh saja, mana tadi nggih? Endi, Nduk? Sebelah ndi wonge? Lor iku ndi? Oh, kana iku lor. Oke, ditunggu nggih boleh saja. Tadi ada pamundutan nonton kalah weton dulu. Ini tak tampil dari anakku yang dari Jogja dulu ya, Nduk ya. Sebelum permintaan membeludak ya, ayo Nduk. Oke, yuk langsung tak putar kembali yang punya Maya. Yuk sayang ke maju, Nduk. Anakku ki pinter mbok, Nduk. Neng sayange kok ya ra gelem ngetoprak neh ngono lho. Gelem kok neng kene tok iku piye? Delok Kas. Oh, delok Kas kuliah kok. Tak dongakno dadi bocah sing pinter ya, Nak ya. Amin. Senajan to ora gelem ngetoprak lah ya, Nduk. Semoga-moga ae aja diopeni sik le, sekolah rong bar pem openi le, Bro kok iso gumun aku kok iso. Ben mergawe sik, ra ngono ben kuliah sik lulus. Dadi S1 ya, Nduk ya. S2. Oh, berarti aku S teh, Nduk. Oke. Oke, yuk kali ini masih bareng mustika budaya.
gak dibenakno piye lho? Apa? Kesusu. Iya. Ora apa-apa jane lho. Oke, kali ini sedang musik budaya satu tembang mamunutan ada kalawatan sama diaturi. Kau jadi mateng Kang Mas yang masih tadi nggih. Ini satu tembang mamunutan ada Lukaku. Tadi baterai cinta kan di ganti Lukaku ya. Oke. Yuk kali masih bareng musik budaya satu tembang mamunutan wonten Lukaku, terus ada juga Pacobaning Urip juga ada, terus Lilo juga ada, terus Boleh Saja juga ada. Oke ya, langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari musik budaya. Lilo, oke. Dindi, sing di Via, Vi, maju Vi. Rene ndak, maju ndak? Oke yuk, maju sih ndak, maju sih ndak, maju sih ndak. Lah, iki Pacobaning Urip apa nganu? Lilo sih. Iya, Lilo, monggo. Ya.
Nyampur Sari Gresi dari musik kebudayaan sampun katuran. Iki kagum mas-mas sing nom-nom nggih. Mohon maaf. Niki nek jenengan masih di depan panggung saya sudahi mesake kagum bapak yang mboten ketinggal nggih. Oke, jenengan di samping panggung mawon. Nanti kita teruskan lagune Mas Bro nggih. Menghormati kagum bapak-bapak nggih pengen meresani lho Mas. Oke, siap. Mohon maaf ya Kang Mas ya. Sing nom-nom sungguh ganteng iki Mas ya. Pokoknya iki aku njalukku jangan ada sing joget nek ngarep panggung. Yen ana sing joget ning ngarep panggung tak sudahi wis ngono ae ya Nduk ya. Oke. Mamane pamurtan ada gedang kluthuk. Terus lukaku nggih sebentar Pak D nggih. Lir gumantos nggih. Oke, siap. Nanti dikasih kok. Jenengan pokoknya sabar nanti dikasih. Berarti saya so enak. Oke, yang punya gedang ludak bareng anakku ada Ana Mardiana, semoga sayangku. Aja mantuk-mantuk tok lho nah. Aku sing asli yo lali yo. Lho aja lali to Nduk, kok iso.
budaya. Sirahmu met mando-mando akhiran dangdutan seperti kepada goro iwas joget goyangan ku kroget-kroget ora wani ngeleh aku sangu ayam pecet dok gedang godok dok gedang godok dok gedang godok gedang godok gedang godok dok gedang godok dok gedang godok dok gedang godok gedang godok gedang godok Gedang klutuke sampun diaturi. kakean isi mbok Piye nduk? kakean isi Kakak Nisi gedang kluthuk. Heeh. Oke, siap. Heeh. Kali ini masih bareng Musika Budaya kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya. Oke. Mas Aan dikasih satu-satu aja nggih niki nggih sambil memoni yo sik Mas Bro. Oke, baik. Satu tepang pemurut nonton lukaku. Oke, langsung diaturi bareng artis dari Musika Budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik yang punya Merliana. Semoga yang kembali para Musika Budaya ACM Production juga bareng Maestro Audio Kesia Lete
Satu tumbang pamurutan ada lukaku sampun kadiran bareng anakku Merliana. Oke matur sembah nuwun. Yuk kalian masih bareng musik budaya satu tumbang pamurutan wonten merah jambu. Terus ada apa Pak Vivi? Boleh saja terus. Iya Pak coba nih urip. Yang sebelah sini ada memilih setia. Oke ditunggu. Oke ya langsung tak putar kembali. Yang punya Pak coba nih urip juga merah jambu. Juga memilih setia, juga ada boleh saja. Oke, langsung tak putar kembali bareng artisnya dari Musika Budaya yang punya. Ayak Tira, tak golekin ndelik bocah iku cilik. Kok ya ora ono mang. Tak kira iku mang lak medun tunggale anu Merli karo kae Rizka kae le. Mboten, Mbak. Ora. Ya sayangku, memeni pamurutan dulu nggih. Merah jambu. Merah jambu. Satu ya. Masakan? Satu nggih. yang di hati. Yo, Aku tetap setia, tetap setia, tetap setia, tetap setia. sampai mati. Jodoh Trigger bergoyang dong. Cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku.
satu tempat pemuritan nonton boleh saja. Memoni pemuritan gimana? Iya ditunggu sih. Oke siap. Saya ketewu apa? Saya rupiah ngono kok saya ketewu. Oh iya dalam mimpi nawon dok. Oke memoni pemuritan ada boleh saja. Terus spesialnya buat dulur-dulurku yang kemarin ya. Ini soal nek urung pas ya mohon maaf. Oh, enggak ada. Nggih mohon maaf buat dulur-dulurku yang minta lagu di sana nggak bisa ini ya. Oke. Mohon maaf sekali nggih. Momen pemerintahan wonten pacoban yang urip dulu iki karo ngeranti momongane dhewe. Yuk semoga wonten pacoban yang urip. Cek. Pancen kabeh iku urip kudune dicoba ya, Nduk ya. Apa sanggane yen lagi dadi wong ora duwe kate wangi bendino nyambut gawe ra koso nanging kayane ra sepiro tarzan nelongso rasane atiku yen aku kelingan marang wis semono suwene anggonku mikir kowe tansah gawe bingung atiku Rino klewedengi aku tansah memuji marang kersane Gusti Kok kang kuasa enggal maringi warta kowe lan aku bisa urip mulya kowe lan aku bisa urip mulya Iki ngene ndok nanya bagai sekepis sakmene bae. Gimana? Apa, Nduk? Dawai? Oh ya, tadi ada satu ya, dawai ya. Boleh saja? Oke. Deaan dawai asmara ya. Oke, yuk monggo langsung diaturi satu tempat wonten dawai asmara. Monggo. Yang punya dawai asmara barengan aku yuk dari Saurora monggo sayang.
menjanjikan sejuta indah. Terbit selera tergugah jiwa. Menyampaikan benih cinta. Jadi suka dilalang soto yang ndak merasa kaki anggone suka pare suka tak candek semene bae iki benerane wis rawuh ya cilali palunggane cita wis nandek. Ayo lungguh, nduk lungguh nduk, lungguh nduk.